tan para beda kaya dene pangejawan lan Sang Hyang Bathara Semaya nalika semanten dinampa apa kang dadi sedane Sang Lurah Semar Badranaya anggenya nyuwun paseksen wujuding pustaka jamus nyang jimat Kalimasada mewah sekar cangkok Wijaya Mulya nalika semanten wonten cahya cumlor saking dirgantara kaya daru tarengan kebat kaya kilat kesit windha tatit tanah sanjana namung wujuding nadyanto katingal ngelumpruk tanpa daya nanging batin manteng ciptane nyipta wujuding dahana ingkang kaya-kaya ngobong bali padukan karang kademel wekasan sukmaning Sang Prabu Pandhu Pindawarni kendang kaprasundang kuntal kaprapal badar sejati kaya wingi uni oh mati aku tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih isan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat Newang Agung lagi wae panjenenganing sun nampa pangandikaning nata ing rancang pamot Prabu Panjaragrahita teka ora pangling ingkang munggah ning Datulaya Praja Negara Ngamarta iki Petruk Kancung Bolong kadherake dening Panakawan Bagong Petruk sing gedhe pangapuramu yen to aku ndangu kelawan sira Petruk Kancung Bolong padha kanthi prayoga lan slamet sartane raharja suwanmu Petruk Kancung Bolong nggonmu suwanana praja negara ing Ngamarta Petruk Kancung Bolong kula ngaturaken nunamit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawahing tawang tuwang linepat ing tulak manu kepareng paduka sinuwun Prabu Darmakusuma miji dumateng pisanipun ingkang abdi pun Petruk Kancung Bolong kepareng wilujeng sowan kula sinuwun raharja mangdat mangke Basuki Yuwana tebih saking Rubida niring Sambikala sowan kula tebih saking Rubida kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk Kancung Bolong tak tampa ora liwat pangestuning manira wae tampanana oh inggih sampun sanget anggen kula pundi dadosna jimat mugi dadosna kasantosan ndayani marang gesangipun Petruk sinuwun Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan awit berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta sawanipun ingkang abdipun Bagong manggih wilujeng sinuwun tebih saking Rubeda sinaket nang Sambikala nggih ming niki wau kijang rover kula reme blong dadose kula dadak nyurung riyen dadi rada telat le dugi mriki ya ora dadi ngopo Panakawan Bagong nggih lah kanggonmu sowan ora nganti kelawan lala gareng anu gareng nembe teng transit
Niki sepupuran. Iya. Mergi niki mengke kejatah limbukan dugi gara-gara. Iya Panaka, nggih. Pramila niki wis kowe ning kene wae, Reng. Nek mengarep ndelok pangkur gambyong wae ora usah. Kowe ora usah melu tak wakilane wae. Pramila garing sak menika sepupuran wonten transit. Iya Panakawan ora dadi ngopo nggih. Cekak aos wae. Wigatine apa teka kowe sowan tanpa tinimbalan. Kowe apa aku gong sing matur. Aya prayogane sing matur apa ngujubke iki ya sing tuwa gandeng ning kene iki anane kowe karo aku ki tuwa kowe. Mula kowe matur ngresani Sinuwun Prabu Puntadewa terus. Oh iya, Inggih, gandeng kula nampi jejiban kewajiban saking adi kula Almukarom Bagong. Bila kula kedah matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa pramila paripaksa. Sinasa kula anggap lancang kumawantun kula mboten badhe ajrih kula mboten badhe wedi. Keparang kula badhe matur menapa ingkang dados wigatosipun. Iya Petra tak sumanggake. Nggih. Sepisan sowan kula kalian adi kula Bagong ingkang bagus dhewe menika sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhap padha patuko Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wonten ndungkap monggo kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula pun Semar Badranaya ing Karangkadem. Wondene sababipun menapa teka bapak utusan kalan pun Petra Kantong Bolong. Wigatosipun nalika semanten bapak nggade gegayuhan inggih menika bapak kepengin miwiti anggenipun bangun kayangan. Wondene menapa ingkang badhe dipun bangun dening bapak saking anggenipun miwiti bangun kayangan menika mboten sanjamu badhe bangun moral. Ingkang badhe dipun bangun menika namung pakartinipun para kawula negari Ngamarta. Awit nuwun sewu menika pemerintahan taun enggal. Tartentu kathah sangganing para kawula wonten praja negari Ngamarta ingkang tasih kaget dumateng peraturan-peraturan enggal pramila bapak kepengin bangun kayangan menika kepengin menyesuaikan sartanipun mengadaptasi anggenipun Sinuwun Prabu Puntadewa nggadahi implementasi enggal. Anggenipun dipun cakaken wonten praja negari ing Ngamarta menika. Pramila sinuwun menawi kathah tutur ceweting aturipun ingkang abdipun Petra Kantong Bolong. Saestu kula nyuwun lumebering sih samudra wangaksami wontene kula mriku dapur dipun utus dening bapak ingkang sepisan supados nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Menika samangke ingkang kula badhe sawan wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Ingkang angka kalih kula badhe nyuwun ngambil wujudipun Pustaka Jamusmyang Dipiman Kalimasada. Ingkang dados regemanipun para Pandhawa inggih menika ingkang dipun wastani gegebengan gangsal perkawis utawi Pancasila. Iya Petruk nggih. Ning alhamdulillahipun barokahipun mboten sandadak Petruk kalih Bagong mungkin ketayahan swanten negara Ndarawati lah menika malah Sinuwun Kresna pun lenggah teng praja negari Ngamarta menika sinuwun. Wah, jan. Halo ndasmu. Kowe ki ya ngawur ratu kok tok halo ora. Pramila mekaten menika aturipun ingkang abdi menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten lan menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun. Pamatur sembah nuwun gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging nahi mboten dipun aturaken utawi mboten dipun paringaken dhumateng Petruk kaliyan Bagong nuwun sewu. Keputusane awake dhewe mau piye, Gong? Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kula pun diparingi Purbawasesa kalih Bapak. Pandhawa ki sing momong aku nek janji Pandhawa ora gelem ngewangi karo Semar, kowe tak paringi Purbawasesa kowe ngamuk ana Ngamarta. Oke, Pak. Kula nggih pun siaga niki kula ket ngomah pun ngombe napa banyu sak galon mboten dereng kula uyuhke niki. Terus ngopo? Lah pengangkah kula nek mengke mboten diparingke terus kula ajeng ngamuk, kula ajeng nesu, kula ajeng nguyuh sak nggon-nggon. Kok ngawur. Ya ben aku diwenehi Purbawasesa karo bapak awit nang kepiye meneh. Lho lah iya niki yo ora yo nganggo empan papanmu kuwi nggonen. Wis meneng aku tak tapuki lho kowe terus. Menika ingkang dados
Aturipun Petruk Kantong Bolong kang menika lidah sinambung saking Bapak Semar Badranaya sinuwun. Woi! Wis. Panus maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Wah. Nek ora ana dawuh kok le semrintil. Basa didhawuhi ming kluk. Ngono ya ngono ning aja ngono. Keparat. Sapa iki, Gong? Embuh. Kayake kok negara Ngamarta ngetokke senopati anyar. Coba wae takoni kowe. Lho, nuwun sewu. Menika ingkang manggi kaliyan Petruk Kantong Bolong kaliyan Bagong. Joget-joget jingkrak-jingkrak kaya wong kesenengen. Mongko pasuryane abang bergadak kaya-kaya wong duka. Sampeyan sinten sinuwun? Napa sampeyan senopati enggal teng Praja Negari Ngamarta? Petruk Kantong Bolong, wonten maring adhawu. Lek nomirpatmu gatekno gobokmu tepungke iki nalindring rancang pramot Prabu Panjergrahita. Nalindro ing rancang pramot Prabu Panjergrahita. Yo, dasar kepara nyata, Petruk, wonten maring adhawu. Sing gedhe pangapuramu yen to aku paripaksa ingkang menehi wangsulan kelawan dedapuranmu. Wis. Gong, jajak iki ratu kemangki, Gong. Men. Tak uyuhi cangkeme rak terus mingkem. Ratu kok meranges kaya ngono elik. Petruk Kantong Bolong, kula wonten maring adhawuh. Kowe aja ngawu gawar ngawur leh mengucap. Lho nuwun sewu sambung rampetipun kaliyan para Pandhawa menika menapa sinuwun Prabu Panjergrahita? Gusti, kowe matur yen to sowan arep nyuwun ngambil sepisan pustaka Jamus Hyang Jimat Klima Sada pindhone. Kowe arep nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya kagungane sinuwun Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Ngerti anane Prabu Panjergrahita praptaning Praja Negara Ngamarta iki mau ora kejaba aku uga arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada. Merga negara kowe ing Sapta Candra kangguan sakmengko ketawan pagebluk. Kamangka sasmitaning Dewa Hyang Pikulun Yama Dipati paring dawuh kelawan nalindra ing rancang pamot supaya negaraku ditumbali sepisan wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada. Ping pindhone ditumbali wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi gandeng pratamu ning kene kalah dhisik karo ratu rancang pamot. Tak jaluk kowe balya, bapakmu rasa bangun kayangan Petruk. Weh lae, golek perkara iki. Oh, lades malah ning ngerat manus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Ya, rumangsane apa? Sampeyan wani ngadeg ning ngarepe Sinuwun Prabu Muntadewa, kula luweh wani. Merga kula niki abdi kinasih Sinuwun Prabu Muntadewa. Sik. Nek umpama sing nesu iki mau Sinuwun Prabu Muntadewa, aku isih lungguh ngisor. Ning gandeng sing nesu aku ora kenal iki mbok ratu saka ngendi. Gawean ngendi, tatahane sapa, pulasane sapa aku ora weruh. Mula paripaksa aku kudu ninggal tata krama, ninggal Subasita. Ya, Gong. Anggepe apa? Ratu urung tau kenal, urung tau srawung, urung tau tepung. Kok terus ora iso nggunakake empan papane. Lho lah iya sik tak omong, Gong. Prabu Panjergrahita. Piye? Gusti. Sampeyan iki ning kene tak takon, sampeyan ning kene jejere apa? Jejerku Dayoh. Dayoh kamangka sampeyan mbutuhke pambiyantune Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya apa iya? Ya, pancen kepara nyata.
Sowanku bakal nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Krimasada. Oh, ya. Nek lumrahe sing duweni wewenang ngundurke daya, nundung karo daya kuwi mung pimpinan sing gedayowan. Sing duweni Purbawasesa ngakon minggat karo daya, kuwi mung sing didayai utawa sing kedayowan. Lah sampeyan ning kene iki jejere daya kok arep ngundurke daya. Sampeyan apa entuk mandat apa entuk Purbawasesa saka Sinun Puntadewa? Ayo wangsulan. Wangsulan. Ora ketap-ketip krembak-krembik. Anggepe apa? Ratu ki nek ratu untune kebak gudal. Wangsulan kowe. Sapa njer panjer. Ya, wangsulana. Apa kira-kira kowe entuk Purbawasesa saka Sinun Puntadewa wangsulan? Ora. Lah nek ora ngopo sampean ngundurke karo Petruk karo Bagong? Petruk. Piye Prabu Panjergraita? Saiki nganake sayembara. Tinimbangane mengko mung dadi Dartamaka iki kanan Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Nganake sayembara. Sapa sing cilik iso miloro karo Prabu Panjergraita gedhe iso ngalahke lan ngasorke kridaning Ratu Rancang Pamut. Ingkang keduka iso mboyong wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada sartani Sekar Cangkok Wijaya Kusuma dil bungkus sayembara dadi. Oke, masuk. Mung kari nglakoni ya. Arep nang ngendi? Merga dudu nang kene papan neter kadigdayan. Sampeyan arep wani karo Petruk kanong bolong. Petruk iki ket mbiyen ora tau wedi karo sapa-sapa. Sing kula wedeni ming bojoku. Kowe iki ya aja diblakake to. Men gong sisan lewirang. Bojoku seprene isih mulih ngalor wae. Ora kowe mau rak wis ngincer. Ngincer apa? Tutor senam. Wo. Lambemu. Ya, dudu nang kene papan neter wong neter kadigdayan. Padangane wani, petengane wani, tanteni ngalon-alon. Ayo, sisan saiki geger ya geger. Woi! Petruk wis metu kok Bagong isih nang kene. Kula dereng ajeng metu. Metu niku mboten iso dikongkon, metu niku mboten iso dipeksa. Saking karep lan karsanipun piyambak-piyambak. Ngono, Bang. Nggih, mergane kula ampun tau kok. Urung arep metu ning kula peksa-peksa. Malah teng-weteng mulus ora jamal-jamal. Ana apa Bagong? Anu kula mengajeng halal bihalal. Gandeng niki tesih sasi Sawal kula ngaturaken minal ngaidin wal maidin mohon maaf lahir dan batin. Iya Ponokawan Bagong tak tampa. Dibos padha-padha nggih. Sinuwun Darwati kula nyuwun pangapunten nek kathah luput kula nggih sinuwun. Iya Bagong ora apa-apa. Nggih. Rek kula sing sampean beto nika tesih enten gase napa mboten? Waduh sing gedhe pangapuramu ya Bagong. Areke wis entek gase. Mboten napa-napa. Sampeyan niku pun kula niku pun apal kok. Sampeyan niku rek niku mbuh rek, mbuh HP, mbuh akik, mbuh jam. Niku mesti keri terus nek sampeyan nyilih ora tau bali. Sampeyan nyilih dit kas 7 yuta nggih dereng bali. Iya. Sing gedhe pangapuramu, Bang. Mboten napa-napa. Lah sampeyan niku napa-napa keri. Barang piranti niku nek mboten cemantel mesti nggih keri kok. Ndara werku Ndara kula nyuwun pangapunten sak kathahing luput kula nggih Ndara. Yo, tiba padha-padha. Ndara Janaka minta maaf nyuwun ngapunten. Ya Bagong. Tak tampa padha-padha nggih. Nek ngaten pun kula tak nyuwun pamit, kula aja ngewangi Petruk. Iya, Ponokawan Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Soale ratu nika wau gedhe banget ya. Nika dhuwure 185 cm ya.
Ya Petruk ngomong kok dedeke ming 175. Nang kacek oke banget. Pun kula tak nyuwun pamit. Iya Panakawan Bagong nggih. Nek Petruk mboten kula ewangi, mboten kula japani, mboten saking wingkinge mengke malah Petruk kasoran kridane. Iya sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit. Ngati-ati Bagong nggih. Sinuwun Ndrawati nyuwun pangestu kula ajeng perang madyaning alun-alun negari Ngamarta. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya sing ati-ati Panakawan Bagong nggih. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Kepara kula mangsili gada rujak polo nggih mboten napa-napa kok. Kula nggih ngepruk ndase ratu nika kajenge pecah. Nek pun pecah terus kula klumpukke, kula hitung kula nggih tuku motor. Rumangsamu celengan ngono apa piye? Nggih pun pareng. Ndara Janaka nyuwun pamit nggih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, wajan wis. Pareng nggih sedaya matur nuwun. Mergane Petruk niku memeng ijen, mongko awake Petruk niku kalah dhuwur karo ratu nika. Iya, Bakak nggih. Wis pahit iki kayake ora ana hasil apa-apa. Bagong, wonten dawuh, wonten dawuh, wonten dawuh. Sendalmu sing siji keri. Waduh. Wah kok pahit iki kayake. Pareng iya. Panakawan Bagong. Pripun? Ana sing keri meneh. Pripun? Aku ngerti apa sing mbok karepke Panakawan. Gandeng iki sing mbok karepke marata tampanana. Alhamdulillah. Janek ngeten iki lho. Ora usah dadak kula paring sasmita akeh-akeh. Nek pancen rejeki anak soleh enggak kemana. Ning nuwun sewu niki kok mboten mateng. Ora mateng tegese piye? Niki rak tesih biru wernane. Nek sing mateng niku kamangka sing abang. Lah apa kowe emoh? Lah nggih purun kok nggih. Mangsane apa wis ora apa-apa, ora ketang nyeket bareng sinuwun. Rumangsane apa Panakawan nek ora diwenehi dhuwit ora lega atine kok Prabu. Kula maring adhawu yayi. Kula suwun sak mangke supados ngetapaken barisaning para wadyabala jejagi kawonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Wathatita bedebah keparat. Eneng alun-alun nek bae bocah cilik ngadeg nek aku ora lungguh ngisor ora imbang tetege karo awakku. Den. Dik. Sopo kowe? Ngaku kowe, Dik. Kowe takon karo aku. Lho, se. Awake cilik ning kok suarane gawedhi iki ya opo? Ya opo? Wah, bocah Nyolowadi. Ngewangi lho, Truk, ngewangi no. Si aku tak nyerak Ndara Setyaki kae. Kae nemoni wadyabala sabrang. Kok nek aku ora metu, ayo to. Lho lah iya,
Ning empan papane aja lali dienggo lho, Kong. Siap-siap. Lho iki satriya ngingu kirek ndasmu. Menungsae padake kewan, aku mesti padake watu, sapi, jaran, terus saiki kirek. Ora peduli karo sing matane ombo. Den, ngaku sapa jenengmu, Den? Kowe takon karo aku. Aja luwih dhisik kowe ing wangsulan, Martadiyaki, Marwangsulana, sapa kang dadi aranmu? Ditakoni durung bloko malah genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti tinakon. Yo. Takon karo aku Gedi Bale Ratu Rancang Pamot. Walah meng Gedi Bale kok ning gleleng. Nek Gedi Bale meng sak jae pol-polane. Ngono kok kemaki. Takon karo aku Tumenggung Gapit Seketeng. Tumenggung Gapit Seketeng diasar keprayata. Sapa kowe, Dik? Dak Dik. Ngene-ngene oke anake telu lho, Mas. Ngene-ngene oke anake telu wayange pirang-pirang kotak. Ning imane dheke saiki mung dadi panjake ning mburiku. Takon karo aku. Senopati ning Darawati. Satra Garba Ruci Raden Arya Setyaki. Oh. Kowe sing jenenge Setyaki. Layak to layak. Dedek mora sepiro kowe kantet ngayat kunting tangding. Bungkik kakik kowe ngadang ning ngarepane Tumenggung Gapit Seketeng. Takon marang aku, ora takon karo kowe. Ya ben aku ngandani kowe kok. Soale kan wawasanmu sempit. Mula aku ngandani karo kowe ben ngerti wayang kaya ngene iki wayang apa. Takon karo aku Panakawan Bagong. Wah, ya iki sing tak goleki. Setyaki, ana parat. Menungso sing ning mburimu tekan kene. Nek wis tekan kene tak gecek ndasak culek mripate mergo wis wani karo Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Panjergrahita. Arep ngrangket ponakan Petra karo Bagong kudu iso nglangkahi kuwandane Raden Setyaki. Yen to kowe durung iso nglangkahi kuwandaku sengara kowe iso mula Sara Petruk lan Bagong Babarwawa. Lena pangir tebyak diadam ning marganing patimu ora minggat sing marawut sampluk pecah ndasmu lah merang tatal ngrajiawu ora minggat saka pengaruh tubruk gondangan mati dening aku kowe. Kon gak sampean perang lho lah iya lah nggih. Awas. Wah. Hut. Awas wedhuk. Yo. Hut. Wah. Tekan sampluk pecah. Diadiamu sambato parap mungsu aku sing ora iso tenang kowe. Hut.
Oh, wayah mati aku. Wayah. Wah, waduh. Oh, candak mutiar. Lo, ayah. Hut, wayah. Lo. Wah. Weh. Oh, wayah mati aku. Wah. Oh, wayo. Waduh, kaya. Wah. Oh, waduh. Wah. Waduh. Awas kowe. Hut. Ah ya, sah tiadamu kowe parah. Lho. Ora apa-apa. Awas kowe. Warat. Hut. Wah. Ah. Wah. Hut. Wah. Oh iya, oh, hut, oh ha, hut, wah, wah. Lolo. Oh. Dulu. Yo, wah. Wah. Oh, ayah. Waduh, mati aku. Wah. Wah. Waduh, mati aku. Woi. Wah. Pas kowe. Edian. Ah. Waduh, bayang. Wah. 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 Oh. Woi. Wah, buit. Wah. Wah. Ayah. Woi. Yo. Tak terang. Wah. Awas kowe. Iya. Wit. Ya. Wah. Ya. Wit. Wah. Semenjak. Hei, lu lah. Hei. Wah. Iya.
Yo. Yo. Ya. Yo. Cahok lunyu kaya welut ae. Oh. Hit. Yo. Ah. Hit. Yo. Ah. Ya. Yo. Ah. Hit. Ah. Wait. Ah. Walik ngayojan amuk Surabrata semana tembang yen padha-padha ndi wong-wong Amarta aku arep ngrangket Petruk karo Bagong ora sandadak ngetoni prajurit ora sandadak ngetoni senopati mungsu aku kowe ora bakal iso menang ayo wah wah ya boa yo ya boa jan what sopo mabur marang lho sopo kowe takon karo aku Ratu Pringgontani Raden Gatotkaca parat Gatotkaca iso mabur kowe yo pombo anggap aku arep kalah mungsuh dia awas wit waduh wit yo wit ya yo wit wah wah yo wah aduh Sambata kowe. Ya, medun kowe ya. Ya kowe. Ya le, titeni le. Titenono kowe. Aduh. Biar kowe. Biar kowe. Hit. Waduh. Woi, waduh. Wah. Hey. Gatotkaca parat awas wah ya bodoh wah woi
Wah. Oh ayah. Wah. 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 Mati aku. Oh ayah. Oh ayah. Oh ayah. Oh yo. Wah. Weh. Ah. Wah. Wah. Nalendra mbok marawa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Warda kura reka kiri Wala panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Bapa Peneban Durna. Ana dawuhmu apa nggih, anak Prabu Panjergrahita? Sajak kaya wong kebingungan. Semune sira anggere Prabu Panjergrahita kaya wong keweden. Ana apa? Nuwun mangke Bapa Peneban. Kula kinten paduka Bapa Peneban Durna piyambak ugi saged nyumurupi madaning pabaratan wonten ing alun-alun negari Ngamarta bledug mangampak-ampak mertandhaken bilih wadyabala saking negari Ngarancang Pamot sakmangke sampun tanding yudha lan wadyabala saking negari Ngamarta. Nggih. Banjur keparange anak Prabu kepiye? Nanging mboten wonten setunggal kemawon wadyabala saking negari Arancang Pamot ingkang saged keduga ngrangket Ponokan Petruk kaliyan Bagong. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ponokan Petruk kaliyan Bagong menika jatosipun janjane kuwi mung diutus dening Kakang Semar Badrana supayane nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sepisan ping pindhone nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Kula mangertos. Sabab ingkang ngrembugi Petruk wonten ing Datulaya kula wau kula ingkang ngadepi, kula ingkang menehi atur. Iya. Nanging nuwun sewu. Ing niat sejatosipun negari Ngarancang Pamot menika mboten taman pagebluk, nanging negari kula negari Ngarancang Pamot menika ayom tur nggih ayem. Tentrem tur nggih jenjem.
Meski mawon nalikanipun kula nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Kapurih kuling sak mangke damel srana ringking para Pandhawa sarana kula kedah. Mbeta minggat misaken Pandhawa kaliyan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ugi misaken Nata Ndrawati. Kedah dipun pisah kaliyan wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Amargi menika ingkang dados sedaya kegiatanipun para Pandhawa. Man! Iya, sik. Anu Kakang Durna Citraksi rewel. Sampeyan ki nggawa bocah kaya ora diyem-yemi. Man! Iya. Man! Iya, sik. Ah, giliranku iki. Malah sak mangke. Anggenipun Petruk Kandung Bolong kalan Panakawan Bagong. Badhe sak biyantu lawan tiyang sepipun inggih menika Semar Badranaya kula kinten menika inggih dados pamancatipun ingkang putra Luwan. Ngene ya, Ngger. Oh, nyektine ingkang dadi serana Pandhawa duweni kekuatan kuwi sepisan. Nata Ndrawati ping pindhone para Pandhawa duweni wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ping telune Pandhawa dimang dening Semar Badranaya. Yen ta jeneng sira Angger Prabu Panjergrahita isa nyirnake loro-lorone. Malah kepara isa nyirnake uga wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kelawan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Tak kira ora bakal kangelan. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinari. Yen ta anak Prabu arep gawe srana ringke Pandhawa, sartane mengko bakal kasembatan kang dadi panjangane anak Prabu Duryudana. Jojo muntaplir kenentat duka yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Om. Bapak Urban. Anak Prabu Panjergrahitana dawuhmu apa? Mugi dados ing kawuningan. Pangraos kula kok sak mangke Pandhawa dinten lan wekdal punika ugi mesti kemawon badhe tumuju wonten padungan Karang Kadempel. Ingkang sak perlu badhe nyekseni tuwin badhe sak mbiyantu dumateng anggenipun Semar Badranaya nggadahi gegayuhan kepengin bangun kayangan. Purban. Menapa kula dipun keparengaken damel srana ringking para Pandhawa. Kowe arep gawe srana ringking apa, Ngger? Angger Prabu Panjergrahita. Nur Wanggi. Sampun ngantos ngiyas dumateng ingkang putra rancang pamot. Sampun ngantos ngembe dumateng ingkang putra pun Panjergrahita. Kula aturi nyawang. Kula salin wujud sak mangke damel srana ringkipun para Pandhawa Purban. Sinokmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking liep layaping ngaluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati ong ong
yen panjenenganing sun wis salin wujud kaya manggini ndak kira para Pandhawa bakal wedi yen to mbalak sartane ora manut apa kang dadi dawuhing sun bapa Penemban Durna. Lole kentos karo gembol manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana lah kok dadi teko iso salin wujud sok maneh Prabu Pandhu. Ya mung sing setiting ati-ati ngger duga-duga digawa. Merga ngene Pandhawa kuwi panggonane wong-wong ingkang lantip. Wong-wong ingkang tanggaping sasmita lantip ing panggrahita. Yen temengko anak Prabu Panjergrahita ora ngati-ati tenan, sengara iso kelakon murungake Semar Putra nggone bangun kayangan. Sartane sengara iso kelakon nggonmu duweni gegayuhan. Ya nampa sartane ngleksanani dawuh Angger Prabu Jaka Pitana. Bapa Penemban sampun waskuwatos. Menawi kula sampun majeng, kula sampun temandang karya. Samangke kula ingkang aben ajeng kaliyan pun para Pandhawa kula badhe mirangaken Semar. Kula badhe matur, kula badhe ndamel cariyos ingkang saknyatanipun boten wonten kasunyatanipun. Kula badhe ngoman-oman Semar wonten ngajenganipun nata Ndrawati menapa dene para Pandhawa sakmangke ugi kula badhe budal bapa Penemban. Ngati-ati nger, ngati-ati anak Prabu. Sireng prasata Kurawa kambak ongkes rokatete Petruk kantrong bolong kula wonten paring adhawuh sinuwun Bagong endi lho lha kirangane wiwit pabaratan alun-alun negari Ngamarta Wadyabala Indraprasta campuh kaliyan wadyabalanipun Prabu sinten niku Panjergrahita. Nggih Prabu Panjer DP Panjergrahita nggih. Bledug mangampak-ampak sampun sirna. Iya Petruk. Nggih. Mboten wancine udan kok kodhok. Muni niku lho. Ana apa Petruk? Enten kongkang nyolot-nyolot. Malah mlayu-mlayu. Wah, jebul dolanane Bagong. Petruk wonten dawuh. Bagongnya dikanthi dos pundi? Merga wektu dina iki
Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 jangkep cacahe. Bakal nyengkuyung lumadir Kakang Semar nggone miwiti bangun kayangan. Lah nek ngaten iki bakale kelakon panjangane Bapak Semar. Iya Petruk. Wah. Terus wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada mengke dos pundi? Ya bakal dikanthi dening para Pandhawa. Yen ta wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ndak kira panjenenganing sono bakal konan nggawa wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Petruk. Petruk yen malegak lekuk bunga kang tanpa upama ing umbyaking samudra tumakeng wentis alon gulung-gulungan alon kegulungan kok gulung-gulungan anggapmu terus gulung-gulung-gulung ngono apa kepiye bocah kok suluk kowe sing bener ayo aku ya ming tiru swargine keyongan kok ya nyalahno swargine keyongan kok sing bener ki alon gegulungan ya nyuk nggih ndherekaken tindak Jengkara Paduka sembah kula ingkang nderekaken ayo Petruk budal bareng-bareng ing Karang Kadempel monggo kula nderekaken sinuwun Darawati. Wae go surungan ana ora. Odian. Kekuk satulita emel-emel ngaturaken ngasugengan sarawipun sinuwun Prabu Puntadewa sinuwun Darawati napa dene Ndara Werkudara miwah para kadang-kadang Pandhawa gangsal sinuwun ya Kakang Semar ora ana alangan sewiji apa anggone Puntadewa Prapta ana ing Padukuhan Karang Kadempel sak mengko Kakang ingkang sayekti mung nuhoni dawuh sartane kewajibaning para Pandhawa kapuri sak biyantu marang sedya lan panjangane Kakang Semar Badranaya. Iya Kakang Semar. Semono uga aku nata ing Darawati ndereke kelawan tindak Yayi Prabu Darmakusuma sakadang Pandhawa. Waktu dina sak mengko iki sowan ning Padukuhan Karang Kadempel. Ana ngarsane Kakang Semar Badranaya ingkang wigati ana kejaba para Pandhawa mung bakal nungsung werta. Sartane nyadong dawuh timbal Kakang Semar Badranaya nalika semana. Anggone Kakang Semar Badranaya ngus utusan lawan ponakan Petruk lan Bagong. Anggih. Semono uga aku dipol kakangku. Anane Werkudara Prapta ning Karang Kadempel. Mergo sepisan luhoni sartane wis toke dawuh barep kakangku. Mergo Pandhawa kinen sowan ning Padukuhan Karang Kadempel. Ping pindhone minangka lidah sinambunge ngatur saka dipol kakangku lumantar Petruk kantong bolong padinipun kawan Bagong. Anggone ngaturake wigati yen to samengko dipol kakangku duweni gawi sartane bakal miwiti bangun kayangan. Mula gandeng nyoto anggone Semar kakangku duweni gegayuhan bangun kayangan. Kamangka kuwi gegayuhan kang luhur, sayatane mengko bakal ngempit
Maragarar janan kasantosan sak praja negara Indraprasta. Warakudara sakatang Pandhawa sumedya nampa sarta sumedya nglakoni apa wae kang dadi kewajiban lan dawuh dipun kakangku. Nggih nggih. Nuwun sewu. Sepisan kula ngaturaken panuwun wontenipun Puntada sampun kesdurawa wonten mriki. Ping pindhone nuwun sewu. Janjane kula ajeng miwiti mbangun kahyangan niku. Nuwun sewu ora kok sing ajeng kula bangun menika senes kok wujuding papan ingkang magrong-magrong. Senes kok kula badhe mbangun wujudipun bangunan. Kadosta ingkang mapan wonten ing kayiwangan ingkang dados sasana ten papanipun para Jawata menika babar pisan mboten. Nanging nuwun sewu. Sing ajeng kula bangun, sing kula westani bangun kahyangan menika wonten ing kayiwangan papanipun para Jawata menika ada. Mbok bile luput saking inggih menika regejekan. Wonten kahyangan menika mboten wonten ingkang nami cecongkrahan, wonten kahyangan menika mboten wonten ingkang nami padudon. Wonten ing kayiwangan menika mboten wonten wong do memungsuhan. Entenipun namung para Jawata ingkang tansah manunggal tetunggalan dados tunggal golong gilik sayek saeka kapti satemah sak mangke manggih rahayu tias bagya mulya warata dipun raosaken dening para Jawata ingkang sami mapan wonten ing kayiwangan. Lah, kawontenaning kayiwangan sing kados mekaten menika badhe kula wujudaken wonten praja negari Ngamarta ingkang insyaallah sak mangke badhe kula suwuni paseksen. Inggih menika wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma, ya Wijaya Mulya ingkang sepisan. Ping pindho wujudipun Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nuwun sewu. Kenging napa kok kula utusan Petruk supayane nyuwun ke ngambil wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Janjane senes wujude, senes barange, senes rupane Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menapa dene Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Ning sing ajeng kula suwun menika namung paseksen sepisan saking Sinuwun Puntadewa. Ping pindhone saking Sinuwun Ndarawati. Jerniyatane Semar minangka gegambaraning pamong. Sinuwun Ndarawati kaliyan para Pandhawa minangka gegambaraning priyagung minangka gambaraning pejabat. Pemimpin wonten Praja Negari Ngamarta. Iya Kakang Semar. Nggih. Wondene napa sababe lah kok teko Semar nyuwun ngambil pusaka kalih niku? Sebab Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menika ngemu werdi gegebengan gangsal perkawis ingkang tansah dipun ugemi lan ugi tansah dipun gujeng pendak-pendak dinten tansah dipun cake, dipun amalke dening para bendara kula para Pandhawa. Menika ingkang sepisan. Ingkang angka kalih wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Menika gandane Kongas Mangambararum. Ing pangangkahipun Semar sak mangke menawi wujuding Pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Utawi langkung saenipun langkung tepatipun inggih menika gegebengan gangsal perkawis dipun cake sareng kaliyan wujudipun Pustaka utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Pangangkahe Semar sak mangke tujuan lan gegayuhanipun Semar sumrambing para Pandhawa lan Sinuwun Kresna sageta langgeng tuwin damel kuncara arum bangsa negari Ngamarta tuwin para Pandhawa menika sinuwun. Mangan cara lampahing angin tuntoreng-rening ngarga kara-kara toreh kakiri kiri karak bumi prakamita sadolo mangamba-amba hutan teras awor hutan teras awor
Manteng tejan Sang Lurah Semar Badrana aku semanten. Meminta marang karsaning Gusti Arya Loka eling-eling Raden Derajat ing Panakawan. Nanging tanpa beda kaya dene pangejawan lan Sang Hyang Bathara Semaya nalika semanten. Dinampa apa kang dadi sedane Sang Lurah Semar Badrana anggen nyuwun paseksen wujuding pustaka jamus nyang jimat Kalimasada. Miwah Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Nalika semanten wonten cahya cumlor saking dirgantara kaya daru tarengan kebat kaya kilat kesit windha tatit tanah sanjana namung wujuding kanugrahan saking para jatuh ing matedhak wonten bumi karang kadempel sumrambah dayane wonten ing bumi Indraprastha tanah sanjana namung wujuding kanugrahaning Jawa ingkang winastan wahyu kamulyan nalika semanten oyana dadi mangsa wis nekani Sang Nata Prabu Darmakusuma miwah Nata Ndarawati Sumawana panenggahing Pandhawa satring Jedipati nampi wujuding kanugrahan sumrambah dayane damel tentrem madaning lair tuwin batin. Tidem prabawane ngaratri sasatara wis manjer kawuryan ana daya pangaribawa ingkang ndak rasakake Kakang Semar iki dayane ngopo Dipol Kakang iki dayane ngopo mengke riyen ta sampeyan niku dos pundi ana Nalindra Cetha kedahipun lantip panggraita lah kok mboten ngrasa niki wau wahyu kamulyan wagyu kamulyan sampun tumedhak tegese apa Kakang yen wahyu kamulyan wis tumedhak ana ing bumi Karang Kadempel mboten kok namung wonten ing bumi Karang Kadempel nanging dayane sumrambah wonten Praja Negari Ngamarta. Teges pun kelakon apa sing dadi panjangkane Semar Badranaya sinuwun. Ya. Mantara ratri amung cipta pukulun tanana liyan kaeksi mila katur Kang Cundha mande mungking Pradanta Prabu nuwun sewu nuwun mangke
Lah kok teko damel kaget Semar Badranaya kaliyan para Pandhawa. Ning atase menika alam kadonyan, lah kok teko sesembahan kula pepundhen kula. Ingkang sampun abadan sukma sinuwun Prabu Pandhu. Tedhak wonten ing padukan Karang Kadempel kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar Badranaya tak tampa anggih. Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kulub Darma Kusuma ulun tampa. Pandhu bapakku aku ngaturke pasaku katura. Ya Warakudara ulun tampa. Wonten apa sinuwun? Pun langgeng manjing wonten ing alam kasuwargan. Lah kok teka tedhak wonten ing Madyapada wonten wigatos menapa? Kakang Semar Badranaya wonten dawuh. Yektine aku ora arep matur kelawan jeneng sira ning aku arep dawuh. Kelawan matmajaku Ngamarta Puntadewa. Kanjeng Rama Prabu kados pundi? Puntadewa kula wonten timbalan. Kena ngapa ta jeneng kita? Teka milih sing jeneng Semar Badranaya minangka pamonging para Pandhawa. Kajaba ingkang sepisan Semar kuwi drajating Panakawan ping pindhone Semar kuwi wong elek nyolok mripat. Sartane Semar kuwi ora tau kok jeneng benerke marang tumindake para Pandhawa. Mesthi wae tansah njlomprongke marang sak laku jantreng majaku para Pandhawa. Nyatane wis kabukti kalamun ta dina sak mengko iki sing jeneng Semar Badranaya miwiti sartane ndak rasa wis kelakon. Apa kang dadi panjangkane Semar Badranaya yaiku nggone kepengin bangun kayangan. Puntadewa tak kira ora ana gunane sartane ora ana paedahe yen to Semar Badranaya isih urip ning Madyapada. Kuwi ingkang sepisan ping pindhone. Pandhawa lah kok teka nganggep yen to Semar Badranaya dadi pamong agung. Coba to tak takon lan coba sawangen agunge Semar nggo endi? Ning atase mung wong kere, wong saking wong mlarat, wong ora duwe. Wong gedibal 17. Wong elek nyolok mripat lah kok teko nduri gegayuhan sundha langit gegeden nempyak kurang cagak. Ngibarate cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan ngutung-itung lintang Semar Badranaya mung gedibal ora pantes mapan sartane ora pantes. Yen to Puntadewa sak kadang Pandhawa sumuyut ana ngersaning Semar Badranaya Darma Kusuma. Lumruk tanpa dosa keluar Semar Badranaya. Kaya-kaya den wirangaken wonten ing ajarane Ursangga para bendara. Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Nata Ndrawati miwah Raden Haryawarkudara. Nalika semanten dupi midhanget pangandikanira. Sang Prabu Pandhu abadan sukma kamangka wujuding Pindawarni. Nalika semanten Sang Kilora Semar Badranaya eling-eling nadyan to titah sawantah nanging gadhahi kadigdayan duwe. Nadyan to katingal nglumpruk tanpa daya nanging batin manteng ciptane nyipta wujuding dahana ingkang kaya-kaya ngobong bale padukan Karang Kadempel. Wekasan sukmaning Sang Prabu Pandhu Pindawarni kendang kaprasundang kuntal kaprapal badar sejati kaya wingi uni. Oh, mati aku. Laruta sangking kutha Sangkara kula yen tan mutusa Sang Sri Kakang Semar iki ana
Lakon apa lah kok teka Sukmaning Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Teka kobong kaya mangkono mau Kakang. Pun. Ampun sedih. Ampun kuwatir. Ampun najrih. Aja wedi, aja gumunan, aja kagitan. Nuwun sewu. Menawi paduka menika sak mangke ningali kanthi permana jati. Wujudipun Sukmaning Prabu Pandhu. Cobi to. Menapa wonten jamak limrahipun ana wis badan sukma kedahipun menika mboten ngambah bantala. Lah kok niki wau sikile nemplek lemah. Kedah-kedahe rak nggih ngambang. Iya Kakang Semar. Ha nggih. Sikile ngambah lemah kamangka bar midak lethong. Lah banjur kae mau wujutaning sapa? Mriku wujutaning panjalmaning iblis lanat. Banjur Puntadewa kudu kepiye? Ampun sampean sing temandang. Sinuwun Kresna. Apa Kakang? Mangkandhi Ndara Werkudara, sampean sing iso ngrampungi perkara nika. Ya, Kakang Semar njaluk pamit ngatos-atos. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kenjang alis risang mawe gandrung sabaran. Walah menungso ora tatanan. Pancen Semar ora kena disangga enteng. Yo pancen nyata lamun Semar kuwi dudu menungso baen-baen. Malah tak sawang kae sing maju Werkudara ya tak ladeni kridamu parat. Hei! Kentekan akal wong Pandhawa. Nganti-nganti sing maju bantrongane sing gedhe dhewe. Ayo. Semar kon murungke lembangun kayang. Ora diwurungke apa kelakon dosa Pandhawa dadi bandan ning negara rancang pamot. Waduh, ayo. Hot. Waduh. Aduh. Wah. Wah. Oh. Aduh. Wah. Waduh. Waduh. Wah. Aduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Oh.
Oi! Oi! Kian. Waduh. Waduh. Buta Pandhawa tata kate Wisaya. Indriyaksa sara Maruta Pawana. Kresna maju waret. Bathara Kala kuwi arep ganggu gawe karo sedyane para Pandhawa. Ora. Rina wengi aku mung ngenten-enteni kapan iso aku gaglak bocah Sukerta. Nanging nyatane Semar karo kowe diadi pepalange. Ya wis yen pancen aku sing mepalangi banjur kowe ora trima ngono apa kuwi? Yen Tanata Ndarawati sing mepalangi apa banjur Bathara Kala ora nrimake ngono apa piye? Ayo bali. Kuwi tau Nana Windana ora bakal bali yen Pandhawa urung dadi ganjling wadukku. Ayo bali. Bali utawa tak waca sarandunging badanmu Bathara Kala. Waduh Kyai Dalang nyuwun pamit Kyai. Wah. Arsa madangi jagat tuk mungup aneng sapucak ing wukir marabak bangsu mirat keneng soroteng surya mega lan gunung mareka den prayitna semurire eka balik yo dipol kaganggu nggih. Sewu kalepatan kula diagung mangaksami. Mbok menawi anggen kula ladi dalu punika kathah kirang, kathah cewek tutur kata. Dan keladuke ngatur kula nyuwun pangapunten. Yo tiba sewodo-wodo Semar nggih. Mung pandonga kula mugi-mugi keluarga besar piyambakipun Raka Mas Jarwanto sak kula warga sak sampunipun ngawontenaken sedekah dalu punika ingkang manfaatipun damel sedaya para warga masyarakat remen lan sedaya sami ngraosaken
manfaat lan barokahipun kula ngaturaken mugi-mugi tansah rahayu widodon ring sambikala adoh saka rubeda. Yo Semar. Ha iki wusana manutuping ngatur kula sak kanca nyuwun pamit mugi-mugi sak penger Semar sak rombongan sak anak-anak kula saking laladan Konohagakure warga ing laladan Karanganyar Ngaragomulya Dukun Magelang mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng ring sambikala adoh saka rubeda. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Kokean cangkem.